gawe wis rampung kabeh, wis rijik, aku karek tengok-tengok pengangguran dorong. Sampeyan ki lho Pak, kok medolanan HP gak mikir butuh apa piye kok HP tok ae. Nah kate nyambut gawe apa ngene iki nyambut gawe cek sepi. Kate ket biyen wis ngene iki nek alame rendeng. Rendeng ya rendeng Pak, tapi tak kebone nganggur kaya ngono kae ditukok liwine apa-apa kono ditanduri lombok to terong. Mbok kates. Mosok mek cukup HP mendino. Lah nandur-nandur ku ya ragat, ya butuhno rabuk, ya butuhno biaya. Lah saiki nek aku gak nyambut gawe, terus biayane teko ndi? Ngene iki ragate ya wis akeh. Tak gawe tuku alat-alat ngene iki. Wis ngontrak. Wayahe bayar kokosan, wae kok sepi, kok ya apes tenanan to iki, Mang. Ya sing sabar wong jenenge piye, wong jenenge kerja kadang ya ana sepine, ya ana ramene. Mbuh pikiran sik. Menawa sik tak nang mburi sik. Ngene iki duwe-duwe entek. Wong lunga gak kirim-kirim, celeng-celengan yo entek. Nagih kontrakan ae. Ya wis Pak, lek anu golekno wine lombok to terong apa kono. Tak wae dhuwit ya, tapi aja kok nggih seneng, kok nggih seneng. Tuh kok wine tenanan. Nah nek ngene aku ya bangga berangkat nek modal ngene iki. Ya aku kudu Ngono gak ngomong ket mang. Ya wis aku nek ngon tak budarono. tak golek wine ku. Wong wedok bangga ngongkon nek ket biyen. Wis ora nek braine blas. Wong kate lereng ngene kok gak iso. Ya ono katanya benar iki ya iki Mang, tapi gurung anu nanti kabeh alat iki Mang. Bah, karepmu piye? Apa Bos? Wis tanggale iki Bos. Ket mau sepi tenanan nek. Sumpek nang ngene iki Mang. Karepmu piye to, Mbah? Wong iki lho wis tanggale kok biasane lo mau terne, kok gak mau terne. Iki bingung aku tuku lombok tuku uyah iki wis bingung ketekan duit aku kisan. Wah, awakmu bingung, aku dhewe ya bingung wis gampang-gampang. Gampang-gampang ya Mbah, wayah bayar ya bayar, sampai gak sama terne. Wis metu teko kontrakanku. Budrek iki wisan aku. Wes aku gak meruhi sama budrek, aku ya budrek iki. Wes pokok iso ra iso usahana wes tak tinggal, Mbah. Daripada sumpek-sumpek tak tinggal ae ngalih. Kok ngeluh dah aku. Wes mbuh nanti kono. Kebon sakmene biyane dikongkon nanduri. Nek gak dikerjakno wong apa ya nutut awake dhewe. Beh. Penak tenan iki. Del. Awakmu ta, Blong? Konti kowe. Iya le mari teko omah iki mang rene. Iki lho. Kate golek awakmu le, temen le. Aku anggitku petung ngene lho, anak petung kali. Awakmu ket biyen panggah petung. Wis ora
nganu ngongkon wong barang ora kok ndang taktek. Ngene iki kanca-kancane mbok diwangi kebon sakmene mbane ngene iki. Orang ngongkon dia aku asine kate ngene lho tak hitungan iku kate nyilih dhuwit le kate nyilih dhuwit aku iku asline iku Nah, ngono kuwi tak waca ket mang aku iki. nah diwaca-waca Wis kulino. Kowe iki wis ket biyen jes ngono kuwi panggah dhuwit ae sing mok petang-petung ngono kuwi. njaluk tulung dino iki tok aku njaluk tulung tenanan iki dino tok ae Ya nek dhuwit panggah enek ae lho nggonku iki. aku ora urusan dhuwit le tuh urusane ngene lho tak critani rungokno aku mau ditagih wong rono rene ditagih wong enggak kok nyamuk kok omah ketenanan rek iki Nyamuk ya ketekan awakmu iki mang. Aku mang ijen ya ora. Gara-gara awakmu tok paling kowe gegurung ngatus kuwi. ya wis aku sajane iki mau cuma udu tok aku kok temen nih jenenge dhuwit bener temen sedino Kate mau ge apa? temen ditagih wong aku Wah, kat biyen awakmu panggah dhuwit sing mau petang-petung wis nek penggawean iki meneng ae ora gelem ngiwangi. ya wong padha repote ngene aku temen iki mang sampe aku bingung iki mang kate sambeti sapa nek gak awakmu iki Lah kuwi enek temen njaluk tapi tulung ngono rek iki temen iki enek Kowe gak ngene iki ngesakno kate aku. tuku rabuk iki. Awakmu ngawani tanggowo. bah tuku tuku rabuk badhe panas pokoke tak cilik mane tak balekno Tenan no, meneh balekno iki. Mbok gara-gara awakmu tok wis malah marai cangkem neh iki nggo. Yo, nama gawa. ya wis takoni sik ya Yo wis. Beneran Mbah sama Rene mang. aku tingkatno dhuwit kata Wes ngene Mbah, iku duitnya sama simpen ae. Aku ada penggawean. ngono gak ngomong-ngomong kat mau kat wingi ya ngomong nih ya wes nang ngono Ya, iku sama simpen ae. Kok sama tanda ngono penggaweanku ning mburi ya. wah apa nih ya gak ngomong ya wis, tak anu Ya oke. Lah kok wis mulai wis mari. Urung sido tak rapung, duite digawe Lah. ceblong. Lah wis tak duwe. Duite silihno wong malahan. Lah ceblong piye wong ceblong ya butuh. Lah lah apa awakmu ki lho kurang ajar mancane dhuwit ora enak-enak mbok silihno wong ki. Kowe iki karepmu ku ya aku greweketen kembak awakmu ki. Wes tak kuklokno kowe ae malahan.